Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Faqala al-musannifu Asy-Syaikh Abdul Aziz As-Sanawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Zubair pecah malih. Wah, nasib Atikah. Bojo nomor pinten niki? Sekawan. Abdullah, Zaid ibnul Khattab, Umar bin Khattab, Zubair ibnul Awam. Sekawan niki. Jajan nanti tutup biro. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nek mboten istimewa mboten sampe ngoten. Tapi mergo nek niku dicul mboten wonten sing lanang, waduh bahaya wis. Bahaya dadine rusak menungso rusak ngoten niku nggih niku. Niku mesti diketing niku arek mata keranjang nek budal masjid niku didedepi niku. Lah pas Zubair ibnul Awam niki ninggal di perang Jamal. Perang Jamal niku perange Sayyidah Aisyah kali kubune Sayyidina Ali. Perkorone menuntut bales ninggale Sayyidina Utsman. Zubair niki awale niku pun baiat setia teng Sayyidina Ali. Tapi angsal impen terus teng riwayatin angsal impen nek dek niku bakal musuhan kali Sayyidina Ali, akhirnya belot akhirnya dianggap pengkhianat. Sak mantune perang Jamal mantun dereng pecah sekan niku. Zubair dereng pecah. Enten pendukungnya Sayyidina Ali ingkang namine Jurmus ibnu Jurmus, Amr ibnu Jurmus. Niku sing mejahi. Sak sampune perang niku sing mejahi. Nah pas pecah niku Atikah niki langsung fakolat terus sanjang, maksudnya bersair Atikatu sopo Atikah tarzihi hale nek bahasa Indonesiane rosayarsi niku meratapi, Jawane napa nggih? Nggih meratapi, Bang. Meratapi niku nangis-nangis ngoten niku. Kale nyebut-nyebut. Wala yo iki anu meneh ngoten niku nanti. Hiteng Zubair. Antine lan niki wadaro saged nek wadaro berarti mubtada utawa khabar saking mubtada sing dipun bucal. Ai hadza wadaru bani Jurmuzin bi farisin bihimmatin. Yaumal liqa ini ku dipisah niku atau alif dihapus setunggal. Yauman nek niki berarti macane yauman lil liqai ngoten niki modele. Tapi teng naskah-naskah sing kula padosi niku yaumal liqai langsung. Utawi iki iku pengkhianatannya Ibnu Jurmus. Dados sing dianggap berkhianat oleh si Atikah itu Ibnu Jurmus. Lah wis perang wis barok sing mbok pateni. Konon sirahe Zubair dibeto kalih Jurmus ini disajikan ke Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mboten kersa, malah ngamuk Sayyidina Ali. Wis mari kok dipateni lho niki berkhianat Sayyidina Ali. Berkhianat piye wong perang wis mari kok pateni. Wonten Sayyidina Ali malah mboten kersa. Wis cukup wis iki kesalahpahaman niki cukup wis ra usah. Niku Sayyidina Ali kepeksa niku perang niku. Jadi pun rundingan kali Sayyidah Aisyah kali utusane niku tetep ngengkel tempur ae. Wong prajurite kalah kathah kali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali 12.000. Lah niki paling beto seprapate. Akhirnya korban perangi 2.600 sampai 6.000. Sayyidina Ali
namung kelangan 600 prajurit. Kan kalah adoh nih. Cuma nggak ada aturan nek trai iki perang iki kepeksa kudu dadi perang iki. Ana syarate, ana aturane siji wong wedok ndak oleh dipateni. Sapa wae masih nggawa senjata mboten asal dipateni. Termasuk Siti Aisyah sing waktu niku mimpin dados panglima perang niku mboten asal dipejahi. Terus orang yang sudah terluka itu ndak boleh dibunuh. Nah, waktu niku selesai, Sayyidah Aisyah nggih pun nyadari napa namine nyadari lah dipulangkan ke Madinah secara terhormat oleh utusannya Sayyidina Ali. Mboten dikawak-kawak. Ini tetap sebagai istrinya Rasulullah sampai kiamat. Wada pengkhianatannya Ibnu Jurmus niku teng sinten bi farisin teng seorang penunggang kuda yang hebat. Maksudnya Zubair. Bihimmatin kelawan semangat. Jadi farisin bihimmatin. Ada farisin bighairi himmatin paling nggih ngoten. Cuma yang Zaid ini farisin bihimmatin. Jadi seorang penunggang kuda yang mahir menggunakan senjata dengan penuh semangat. Yaumal liqai pada hari atau yauman ing suatu hari lil liqai kangge ketemu perang. Wa kana lan ono sapa farisin bihimmatin niku iku ghairu mu'arradin boten tertembus, boten mati jane waktu niku. Ya Amru wahai Amr. Nah, Amr niki sing diceluk sami karena namanya itu Ibnu Amr Ibnu Jurmus. Sing dimaksud ki Ibnu Jurmus niku. Ya Amru wahai Amr terus Atikah niki bersair. Lau nabbah tahu lamun ngelingno sapa sirahu teng niku Zubair lawajat tahu yakti mendapati sapa sira hu ing Zubair la to isan la ora to isan iku. Jadi khabare wajadan iki nggih to isan wong kang ceroboh ro'isal jinani gemeter batine sami dados keterangane to is niku tidak ceroboh dan juga tidak gemetar hatinya, walal yadi dan juga tidak gemetar tangannya karena ceroboh biasanya wong nek wis gemuruh amarah niku kan ceroboh biasanya tangannya gemeter atine umep. Kam gomrotin sampean gak ngelingno sih jarene kasarane ngoten sampean gak ngelingno sih wong kuwi marang mbok kompor-kompori malah mbok anggap pengkhianat sing A B C D akhirnya padha ngamuk. Kamu gomrotin berapa banyak bahaya qad khadha iku sampun menyelami sopo Zubair ha teng niku gomroh lam yusni mboten mujihi teng niku Zubair anha saking niku gomroh torro duka sopo piro-piro wong kang ngepung sampean orang-orang yang mengejarmu. Ya bena fakail qordati niku fardati niku kula padosi mboten enten artine fardati sing enten qordati niku syukur dadi lho mboten fardadun niku artine tanah tinggi yang keras. Faka ini ku artine kuning faqiul launuhanu kuning sing nemen niku namine faqi nek ngarani wong Arab. Lah terus digabung ibna faqail fardadi niku makna pemahamane pengecut. Wahai pengecut mateni ini wis mari perang. Mbok yo pas perang kuwi lho kowe mateni. Ojo pas waya wong damai perang. Konon niku pas istirahat nih terus niku sinten Zubair niku dipecahine niku ngoten tidak dalam posisi duel ngoten gak jantan blas Mas Novi fakalatka niku hinaan nggih ya bena faqail fardati niku hinaan pengecut ngoten lah artine niku fakalat kawis kelangan nang awakmu umuka sapa ibumu
an zafirat bimithlihi, gara-gara yento memperoleh sapa ummuh niki bimithlihi kelawan saumpamane Zubair. Maksude Zubair, ibuke Zubair iki kelangan anak sing disayangi gara-gara awakmu wahai Ibnu Jurmuz, wahai Amr niku. Mimman setengah saking wong, mislihi niku rupane mimman setengah saking wong madho kang wis kepungkur, sudah berlalu mati. Mane niku dijelasaken malih mimman saking wong yaruhu kang budal bengi, wayang tadi lan budal wayah isuk. Nek makna asline yang tadi niku nggih sarapan, maksudnya nggih budal isuk ngoten. Soale ngimbangi kali yaruhu niku budal bengi, yang tadi niku budal isuk ngoten. Wallahi demi Allah, Rabbika yo pangeranmu, ing qatalta la musliman, lamun mateni sapa sira, la musliman yakti ing seorang muslim. Maksudnya wahai Amr nek awakmu mateni Zubair, ngoten lho maksudnya. Halat pasti bakal ceblok teng naskah liya hakot, halat bakal ceblok alaika ing atase sira wahai Amr uqubatul muta'ammidi, apa hukumane wong mateni sengaja. Kanteng fikih niku enten 3, enten amdun mahdun, enten khotok mahdun, enten amdun khotok kan ngoten. Enten tiang sing niat mateni, sing digawe mateni ya barang sing iso mateni. Nomor kalih wong gak niat mateni tapi ngepuk karo barang sing iso mateni. Sing terakhir gak niat mateni, barangnya sing digawe ngepuk nggih mboten mateni jane. Dodok penggaris mbek gurune. Lah arek step terus mati, wah itu kecelakaan. Lah nek niki sing termasuk sing paling parah, nek sampai awakmu mateni wong muslim wahai Amr, berarti awakmu bakal kaceblokan siksane wong mateni secara sengaja. Napa berarti kisos? Mboten-mboten diate malih kisos. Tapi pada akhirnya dihukum Jurmuz kali Sayyidina Ali. Sampun titik. Wa arsalalan ngutus Abdullah bin Zubair ila Atikata. Wa arsalalan tau ngutus biyen sadurunge matine maksudnya. Sapa Abdullah bin Zubair? Mau yugane ding niki berarti. Nggih nggih. Sene Zubair niki, Zubair meninggal sebagai ahli waris dhek ngutus. Wa arsalalan sampun ngutus Abdullah Abdullah bin Zubair ila Atikata binti Zaidin teng Atikah binti Zaid, ngutus tiang yaqulu hale ngucap sapa Abdullah bin Zubair, maksudnya lewat utusan niku wae, yarhamuki mugi paring rahmat. Kafe kaken niku yo napa nek maca niku yarha atuse luwih niku nggih keluwihan siji kafe, yarhamuki mugi paring rahmat ki teng panjenengan wahai Atikah sapa Allahu Allah titik. Anti utawi panjenengan imro'atun nggih menika seorang wanita mim Bani Adiyin keturunane Bani Adi. Wanah nulan utawi kita jarene anake Zubair kaumun yaiku satu kaum mim Bani Asadin keturunane Bani Asad. Niki beda adoh. Kebiasaan Bani Adi karo Bani Asad iki beda adoh, tradisine beda adoh, tapi padha-padha kurese, mbae padha, pucuke sing nomor pinten niku padha. Wa in dakhol tilan lamun mlebu sapa panjenengan fi amwalina teng jerone harta kita. Nek sampean iki tak lepas terus sampean masih tetap jadi keluarga kami padahal Zubair ibnul Awwam wis ninggal, afsadtiha, moko pasti bakal ngerusak panjenengan teng niku harta. Alaina ing atase kita wa dharor tilan bahayakno sapa panjenengan bina terhadap kita. Lah timbangane kaya ngono mending tak bagi dhewe ae sampean. Aja utek-utek keluarga iki meneh. Niku biasa ngoten. Ale ben cetha ngoten. Nek ndak enak-enakan aduh, kuat niku urusan niku.
sampai anak nomor 7 pacet ae ning ndak dimarekno. Mergo ndak enak tok. Padahal fikih nu ndak enak kabeh. Nek ngurusi ndak enak piye terus ah. Sing iso megat wong lanang tok. Kan ngoten tok niku. Nek wong wedok wis saged. Ndak duwe perasaan terus fikih. Nanti nek wong lanang guyon gak guyon pegat dadi. Yang wedok mbok nganci mimiren mboten saged. Mas tak pegat sampean. Ndak iso. Iki ngaten niku pun anu nek fikih. Memang ndak ada enak-enakan. Faqala terus jawab Atika tu sapa Atika bintu Zaid niki. Ra'yuka wong nggih leres. Hai dalika ra'yuka. Nggih niku pendapat panjenengan. Leres pun ya Abu Bakrin wahai Abu Bakar. Lho kok Abu Bakar nggih Abdullah ini enggak ada yuga namanya Bakar paling wonten. Ya, ma kunta tab'atsu ilayya bi syai'in. Ma kunta ora ana sapa panjenengan tab'atsu niku ngutus panjenengan utawa ngirim panjenengan ilayya teng kula maring kula bi syai'in kelawan swiji-wiji illa kejaba qabaltu nerima sapa kula huteng iku syai'. Nggih pun sepakat jenengan ngirim napa mawon kula tampi. Faba'atha akhirnya ngutus sapa Abdullah ibn Zubair ilaiha teng Atika bisamanina alfi dirhamin suge-suge men. Ngutus ngirimi Atikah niku wau uang sebanyak 80.000 dirham. Nek kruse sakniki 359 juta. Padang Avanza siji susuk kena ke pajak 2 tahun. Aduh. Asline kan mende wong bojone kan oke. Bojone sinten? Atika. Nggih, asal iki bojo-bojone. Iki kan oleh bagian berarti ya. Nggih. Nggih, tapi ongkose ngene ku mi pejah niku mi. Penak kan iki, Mas. Ya Allah, ndak ana sing anu. Ora akhirnya ora penting. Nggih, akhirnya ora penting pada akhirnya. Faqabalatha terus nampi hateng niku 80.000 dirham niku Atika bintu Zaid sapa Atika bintu Zaid radhiyallahu anha. Wa shalahat lan berakad suluh damai sapa Atikah alaiha ing atase 80.000 dirham niku wonten titik. Masa berganti Sayyidina Ali, dereng berganti masane maksudnya tahun wis ganti nggih ida-ida barang mari pun. Wa khotobat terus meminang hateng niku Atika Abul Hasan sapa Sayyidina Ali. Lho, Sayyidina Ali katut pinten berarti wis? Ora oleh bapaknya. Nggih. Lah niki Sayyidina Ali katut ba'dan qidai iddatiha sak sampune telase iddahe Atika minaz Zubairi saking Zubair. Fa arsalat terus ngutus ilaihi teng fa arsalat terus ngutus sapa Atika ilaihi teng Sayyidina Ali takulu hale sanjang sapa Atika metu surat niku. Sik tak golek artine atmanu lali kak golek. Jamin sakjane artine niki. Piye maksude niki? Do mana? Nggih jamin. La atmanu. Ini saat temeni kula terus Atika la atmanu yakti teman-teman jamin kula bika sebab panjenengan. Ya bena ammi Rasulillah wahai keponakane Rasulullah. Tapi nggih kirang jangkep jenenge terjemahan niku. Keponakan teko pamane Kanjeng Nabi di jalur bapak ngono kudune niku. Nek dijangkepi. Wahai keponakannya Rasulullah. Maksudnya nggih Sayyidina Ali niku. Anil qatlin jamin anil qatli saking pembunuhan. Panjenengan kula jamin supaya mboten mati sih. Ya yo. Tenanan ta ora niki. Tapi nek teng sing kula waca teng kisah lintu niku Atikah niku sanjang anta bagiyatun nasi wa sayyidul muslimin. Pun ta Sayyidina Ali mboten usah panjenengan niku karen-karene pemimpine wong Islam kanthi jenengan tok mboten usah. Riwayat bojo-bojo kula niku mati mboten suwi. Mboten sanjange. Tapi teng mriki justru sanjang jamin. Tapi akhirnya pecah malih to Sayyidina Ali to.
ditusuk oleh Ibnu Muljam. Mari nusuk jebret langsung, ya Allah jadikanlah tindakanku ini sebagai amal yang ikhlas liwajhikal karim. Jadi ini Ibnu Muljam apal Quran pengini ratau turu awan poso tapi mateni Sayyidina Ali piye ngeten niku nek Quran kaset ngoten niku efeke mantun ngoten wa tazawwaja lu mboten anu terus ya nih wa tazawwaja Sayyidina Ali sedo lanjut juga nih wa tazawwaja tapi napa angsal nih nek teng Quran kan nggih bojone bapak ya napa niku ayat ini jelas nih kok nang Quran. Tapi kok saged nggih? Kok aneh niki cerita niki. Kula waca wis. Pokoke niki Hasan bin Ali kan jelas ini. Kan Sayyidina Hasan niki. Wa tazawwaja lan garwa sapa Al Hasan bin Ali, Imam Hasan bin Ali Atikah binta Zaidin teng Atikah binta Zaidin bin Amr bin Nafi. Mantun-mantun fatuwufiyah. Mboten suwi pecah sapa Hasan niku wau ane nggih Hasan niku pecah anha ninggalaken Atikah wa huwalan utawi Hasan niki bin Ali niki akhiru man dzukira akhire paling akhire tiyang dzukira ingkang disebut apa man niku min azwajiha saking garwa-garwane Atikah niku enten sing nyebut malih sampai kondang Atikah niku sapa wong sing kepengin mati syahid rabio karo Atikah. Sampai viral ngono. Rabio karo Atikah. Pun niki gentos cerita niki kisah menarik niki. Hadise sing mboten disebutaken namung sair-sair itu. Niku kalebet nek teng situs anu niku teng Al Istiab niku kan kalebet perawi hadis niku Atikah. Kalebet. Jambenjing insyaallah Habibah bintu Kharijah. Pun niki mawon mugi-mugi ceritane berkah kangge kula lan panjenengan sedaya. Habibah bintu Zaid Allah alam bisawab bisirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tubi alaihi wa amin.